Bismillahirrahmanirrahim. Ridhoillahi taala bi syafa'ati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafa'atul Qur'an. Wa bi hadzal Qur'an wa bi hadzal sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi hadzal sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi hadzal jibril. Wa bi hadzal sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israfil. Wa bi karamati imami mazhab arba'ah wa imami qiraati safah wa bi karamati jami'i wali wa waliyatin wa waliyai al-yamin wa khasyiyatin wa qutiyat al-yamin wa bi karamati wa barakati mu'alif hadzal kitab wa bi karamati barakati jami'i syaikhina radhiyallahu anhum wa nafa'na bihim wa bi barakati ulumihim wa asrarihim al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Al-ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika Allah Ta'ala. Lahum ing khosirin, dadi wong sing padha rugi ing dalem akhirat wau. Dadi pilisane malikin ya kelawan lisane malaikat. Dadi Gusti Allah ora langsung ngomong karo wong niku mboten. Wa pikira atin lan ing dalem siwijine wacan kul ngendika sira malaikat mboten. Kam lapistum pirang-pirang tegesi lapistum pirang-pirang tegesi pira oleh meneng sapa sira kabeh kuwi kileh meneng ki wis tegesi sampe kapan utawa pirang-pirang wis pirang sore wis pirang suwene ngoten fil ardi ing dalem bumi evit dunia tegese ing dalem budunya awil kubur utawa ing wafi kuburikum lan ing dalem kubur ira jawabe wong sing khosirin wong sing ning akhiratmu ada dasinin yaiku umpamane wilangane taun etam yizun iku tamsis qalu ya padha matur sapa wong sing rugi mau ing dalem donya. Dadi rugi, dadi wong sing wis kadung rugi ning akhiratmu ditakoni, kowe iki ning donya niku ning donya plus urip ning alam kubur. Ting mriki mana ya? Kabilisan malikin wa pikiraten kam lapis tumpil ardi. Dadi ing dalem bumi maksudnya ya fit dunya wa fil kubur. Dadi le urip ning donya karo ning kuburan kuwi mau pira suwemu ngoten kam lapistum wis pira suwemu ki manggon ana ing bumi kuwi mau berarti bumi kan ya urip terus sak ning kubur isih ning bumi berarti adadas sinin dadi umpamane wilangan etam yizun kalu mongko padha ngucap sapa khosirun wong sing padha rugi ing dalem akhirat mau labisna meneng kula yauman sedino aubak da yaum utawa setengah dino aja. Jadi ditakoni iki kembiyen ning donya iki nek dibandingi iki sakwene ning kaya ning akhirat iki kowe kelihmu urip ning donya iki sepira? Jawabe qalu labisna yauman aubak da yaum. Dadi urip ning donya iku setilu. Lapisna meneng kula yauman ing dalem sedina obada yaum utawa ing dalem setengah dina berarti esuk sampai sore tok.
Jadi kaya-kaya wong urip niku sedih lho nek dibandingke karo akhirat. Mula urip niku tidak ada batasnya, ngoten. Mula cobane niku nggih gedhe sebab opahe nggih gedhe. Opahe ganjarane apa? Ganjarane swarga. Tapi swarga niku nggih durung iso nyenengke. Ya seneng tapi durung iso belum bisa memuaskan swarga niku. Lah puase apa? Ya nek ketemu karo sing duwe swarga, ngoten. Ono karo misale jenengan niku diundang utawa wis duweni tiket untuk masuk misale ke tempat wisata yang paling indah. Wis pokoke kon manggon ning kono. Tapi jenengan luwih seneng ketemu sing duwe tempat wisata kuwi apa wisata tok wis cukup? Ya tetap seneng karo sing duwe tempat wisata. Nak sing duwe iso ketemu karo sing duwe tempat wisata niku kok meneh diapiki, iso disayangi. Kan luwih seneng otomatis mempunyai napa niku keistimewaan tersendiri. Dadi ning akhirat niku nalikane sesuk niku rumangsane awake dhewe ning donya dibandingke karo ning akhirat. Romangsane iku aku biyen ki ning donya iki mung kaya-kaya niku sedina. Dadi sedina elabisna yauman au ba'da yaum. Au ba'da yaum to setengah dina. Berarti mung esuk tekan awan tok dhuwur setengah dina niku. Nak sedina berarti esuk sampai sore. Dadi niku perbandingan sak mboten tok. Dadi wong niku umure nggih setengah dina niku asline. Lah nek dibandingke memang nggih bener. Wong sedinane akhirat niku 1000 taune donya. Mula bener wis kaya pirang jam tok niku urip niku nek dibandingke donya niku. Labisna yauman au ba'da yaum. Mungkin sing labisna yauman niku nggih wong sing jaman Nabi Nuh, jaman Nabi Hud, jaman Nabi Sis niku sing umure sampai ratusan tahun. Ana sing 800 tahun, 700 tahun. Lah ngoten niku. Lah nek umat Nabi Muhammad ya mungkin obado yaum setengah dina berarti. Nek sing yauman niku sing sedina barat sedina mungkin sing wong biyen-biyen sing umure dawa-dawa niku. Sing mulo sak monten awake dhewe kok ya ora ngati-ngati urip sing sedhiluk niki. Mulo nek dibandingke dunya niku misale 1000 taune dunya niku sedilane akhirat niku nggih bener. Nek ngoten niku. Mula wong Jawa nak ngarani jare urip ning dunya niku mung mampir ngombe, hanya tempat berteduh. Nak berteduh kan ya ora suwe to nggih. Ngoten. Saku padha mamang sapa khosirun ya wong kang padha rugi kabeh mau pidhalika ing dalem mengkono wastaksoru. Lan padha wastaksoru lan padha wastaksoruhu lan padha ngendikake ing menenge mauli idzamin ya krana mengkono gedene ma ing barang hum ya utahe mengkono khosirun fihi ing dalem fihi ing dalem akhirat minal adzabi ya saking siksa. Dadi leh oleh mengkono sebab leh ngomong ke dunia iku mu sedih lu. Sebab ning akhirat niku saking larane dadi terus suwi rumangsane. Dadi ning akhirat niku ning dunia rumangsane sedih lu. Krana leh ngrasake pedih seklorone ning akhir ning akhirat niku wae dadi terus dunia iku rumangsane sedih. Fas'al mongko ndonga Fas'al mongko ndonga al-adina ing tiyang kang padha sami. Al-adin tegese malaikat. Al-adin ayil malaikat al-muhsin ya kang padha al-muhsin akmalal khaliq. Al-muhsin niku maknane wong kang padha njaga malaikat. Yaiku malaikat
ya tegese wong kang napa niku njogo pira-pira amal tegese wong kang reksa amale. Dadi fas'alil adin. Aikola ngendika sapa Allah Ta'ala bilisanil mala bisa bilisani malikin kelawan mengkono malaikat utusane Gusti Allah, berarti sing ngucap Gusti Allah niku lewat utusane. Padha karo misale ana sambutan wali kota ngoten, yo ra kadang-kadang wali kotane ra teko sing sambutan anak buahe ngoten niku. Wafi kira atin lan ing dalem pira-pira wong wacane aidun kalimale kul in labistum ema tegese in bimaknama ae in labistum ora meneng sira kabeh ila kalilan angin kejaba sithik law anakum lamun seduni sira kabeh iku kuntu mana sapa sira kabeh iku tak lamun ora sapa sira kabeh. Dadi ning donya niku nak ngerti, ngerti yo nak donya niku jane sedilu. Kun lapistum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Dadi wong niku ning donya niku sedilu, lapistum meneng ning donya sedilu. Law annakum kuntum ta'lamun. Lamun ngerti sapa sira kabeh. Kuntumono sapa sira kabeh iku tak lamuna weruh. Ngerti sapa sira sak temene urip ning donya kuwi sedih. Wong sampean ngerti-ngerti yo wis gedhe. Ketoke nggih wingi ngono. Sepli wis. Iki wis ngerti-ngerti tuwa ngoten. Emik daro tegese ing kira-kirane lupis tu luk sikum yo meneng ira kabeh mintuli saking suwene kana mengko ana iku kalilan sithike binisbatin kelawan den umpamaake ila luk sikum maring meneng ira kabeh finar ing dalem neraka. Dadi umpamane diumpamake menengmu ning neraka sedina iki padha karo ning donya ping pira ngoten. Rodu nek kena ning akhirat sedina ning donya padha karo 1000 dina. Ana sing ngarani 1000 taun. Lha nek kan nggih wis perbandingan sing luweh-luweh. Afa hasibtum ana ta mongko nyana sira kabeh annama khalaqna. Ana ta ora annama annama ora angin pestine dadekake ingsun kum ing sira kabeh abasan ing ameng-amengan. La li hikmatin ora krana faedah. Dadi aku dadekke kowe iku ora ameng-amengan tok niku ora. Wa anakum lan sedune sira kabeh lena maring ingsun iku la turjauna ora den balekake sira kabeh lafal turjauna bil bina lil fa'il lil maf'ul la utawa lafal la iku bal bimakna bal ela balik turjauna den balekake sapa sira kabeh. Dadi lafal la teng mriki ilaena la turjaun niku bimakna bal maknane la turjauna balik den balekake sapa sira kabeh. Jadi kabeh wong sing urip niku bakal bali wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mula nak cara Jawa sampun wangsul wonten ngersane Gusti. Berarti mati, ngoten. Wa inna ilaina la turjaun ebil bina. Bal la utaila iku bal biman abal. Lita abada krono areng mengkono ngemawulo ingsun kum ing sira kabeh bil amrin ya kelawan perintah wanahin lan cegah watajiu lan balekake sira kabeh lana maring ingsun watu jazilan mas ingsun ala zalika ing atase mengkono ibad wama kholaknalan lan dalile
wa ma kholakna lan dalile ing lafal wa ma kholaknal jinna wal insa illa liya'budun. Dadi dalile yaiku wa ma kholakna lan ora ndadekake sapa wa ma kholaktul jinna ngoten. Wa ma kholaktul jinna lan ora ndadekake sapa ingsun al jinna ing jin wal insa lan menungso illa liya'budun anging liya'budun krana nyembah. Iftah taqfa ta'ala mongko moh luhur Allah sapa Allah Gusti Allah anil abasin adoh saking ameng-amengan. Ameng-amengan iki dianggep geguyonan utawa dianggep ora ana faedahe utawa dianggep ora ana apa-apane ngoten jenenge ameng-amengan. Wa ghorilan yane mimah saking barang layaliku kang ora metuki utawa layaliku kang ora patut bihi ing Allah. Allah wa ta'ala Allah mongko maha luhur Allah al-Malik ya kang ratoni al-haqu kang hak. Al-haqu maknane ya kang langgeng la ilaha ora ana pangeran illa wa angin kejaba Allah Rabbul Arsy ya kang ratoni Arsy al-Karim kang mulya. Al-Arsyul Karim yaiku al-Kursi ya maknane kursi wa ta'i kang aran kursi iku as-Sarirul Hasani yaiku mengkono dampar kencana kang bagus. Maksudnya dampar kencana kang bagus ki tempat singgasana Allah. Tapi walaupun seperti itu nggih ora kena diarani Gusti Allah ki lungguh ning kursi ngene iki ora kena. Lah mulo teng mriki mulo nak kaya paham sing paham-paham liyane teng mriki ngerane kan sudah jelas Allah itu al-haqqu ilahu rabbul arsyil karim alal kursi stawa. Jadi Gusti Allah kicari manggon alal arsi stawa. Gusti Allah itu manggon lungguh ning kursi sing dhuwur. Jadi nggih mboten ngoten maknane wis panggonan sing luhur sing ora ana dhuwur. Lah kados sapa wallahu a'lam suwab. Mboten. Padha karo kalimat yadullah faqa aitihim. Anjur tangane Gusti Allah ki ning dhuwure tangane wong-wong ngono nggih mboten. Maksud iku kekuasaan. Dadi mboten. Jadi ini menikulih makna ini ngoten. Waman lan sopo wong yat u kang nyembah sopo wong. Waman lan sopo wong yat u nyembah ma Allah satane Allah ilahan ing pangeran akhara kang weneh. La burhana kang ora on kang ora mongko menkon la burhana kang ora ana tondo. Lahu kedwe wong bihi kelawan ilah kelawan pangeran. Elafal la burhana lahu iku sifatun kasifatun kaya dene mengkono iswat lama bumun kang ora mahamake la kedwe sifat. Wa inna ma hisabuhu wa inna ma angin pestine hisabuhu utawi landrate wong ejayahu tegese walese wong indarobi iku indarobi ana ngersane pangerane indarobi ana ngersane pangerane wong anahu setune kelakuan iku la yuflihu ora patut sapa al kafiruna wong kafir ela yasadu tegese ora ana bejo sapa kufar. Dadi wong kufar niku nggih ora bejo. Dadi wong kufar niku ora ndek bejo. Sing bejo niku wong iman. Mula alhamdulillah awake dhewe niku diparingi kenikmatan sing agung, kenikmatan sing gedhe. Tidak ada kenikmatan kecuali kenikmatan iman, kenikmatan Islam. Mboten niku pun kenikmatan sing gedhe. Tapi amun salah paham, terus ana wong wis pokoke sing penting ki nikmat iman, nikmat Islam, wong sing penting salat ora sah piye-piye inggih keliru. Wong urip ning donya niku kon saling memberi kemanfaatan untuk dunia, untuk kemanfaatan untuk orang lain. Dadi anjur aja mulo kan kadang-kadang ana sing ahli ekonomi. Dadi pakar ekonomi itu sampai-sampai keprucut omongan. Lah keprucut omongane pinten? Pripun? Lah kadang-kadang lek keprucut omongan iki pernah ana pakar ekonomi orang Islam itu hanya membuat orang membuat dunia tidak maju.
Karena apa? Yo kadang-kadang kesalahane mubalek atau kesalahane kiai sing muni wis wong kuwi sing penting ki salat, ngoten. Liyane liyane keri nggih niku ada nggih ana beneri, cuma niku kudu dikoma. Dadi ora dititik wis salat tok niku mboten. Sing penting salat. Terus dititik mboten niku tasih koma. Lah bar koma terus tambahane koma niku akeh. Ngoten. Lah akeh pripun? Sebab awake dhewe niku urip ning donya, ngoten. Dadi urip ning donya niku nggih kudu nggih iso sesuai dengan kehidupan dunia. Ngoten. Al insan ibnu zaman. Dadi menungso niku anake zaman. Dadi kebutuhane zaman niku pripun, ngoten. Mula harus bisa memberi kemanfaatan untuk orang lain sesuai dengan zamannya, ngoten. Sesuai dengan zamannya. Lan saiki nak zamane kudu wong iso golek duit. Zamane lan carane kehidupan saiki nggih rata-rata nggih duit. Rata-rata. Berarti kudu iso kerja. Lah kerja niku tujuane nggih aja mung nggih kerja tok. Saling memberi kemanfaatan, ngoten. Dadi untuk orang lain. Lah sesuai dengan zamannya. Saiki zamane teknologi canggih ya sama jenengan kudu nggih iso teknologi canggih. Ya, minimal bisa mengoperasikan teknologi. Nak utawa jenengan bisa menjadi pencetus atau pencipta teknologi ngoten. Dadi ora mung manut tok mboten. Lha apa hubungane dengan napa niku dengan ibadah? Ya niku termasuk suatu ibadah. Mula kan enten sing cerita zaman apa Nabi Musa ditangleti kalih Gusti Allah kan ngoten. Dadi ibadahmu apa sing tak senengi kan ngoten. Dadi sing disenengi niku napa? Terus jawab Nabi Musa, salat kula Gusti ora, salatku memang kewajibanmu, poso kula Gusti ora iku kewajibanmu, yakat Gusti niku kowe kewajibanmu. Lah sing disenengi maring Gusti Allah niku napa? Berarti amal sing iso dikei manfaat marang wong liya. Lah niku. Bedawi Kanjeng Nabi nggih ngoten, khairun nas anfa'uhum linnas. Dadi sapi-apike menungso iku sing iso aweh manfaat marang liyane, wong liya. Lah padahal saiki kemanfaatane wong liya semakin kesini dunia semakin canggih. Lah niku kemanfaatane nggih beda-beda ponan. Nggih mungkin dengan teknologi harus ada yang pandai teknologi, tapi tetap tidak meninggalkan ajaran yang pokok. Jadi carane ajaran Gusti Allah Al-Qur'an. Nggih Al-Qur'an iku dijabarkan, ning tidak boleh meninggalkan yang pokok-pokok. Jadi niku hanya sebagai furuk. Jadi furuk niku hanya cabang-cabang ilmu mawon. Contohnya, ya nek wong Islam ya kudu ana sing iso gawe pabrik tekstil. Ana sing iso gawe pabrik apa yang bermanfaat untuk orang banyak. Lha kok ngono lha saiki Islam wong kudu ya salat nganggo klambi kok. Wong saiki nek arep maca kitab nggih kudu nganggo kertas. Berarti kudu iso paling ndak ana sing iso gawe pabrik kertas. Lagi kertas ditulisi paling ndak ana sing ahli percetakan. Ya kan ngoten. Dadi ora mung wah sing penting salat dzikir nggih iku nggih HP. Tapi hal yang lain kudu nggih digoleki ngoten. Lah nek ora ana sing ngono ya dosa kabeh. Dosa kabeh. Anane kitab iso diwaca niku sebab ya ana pabrik kertas. Ana pabrik kertas tok ora ana ahli cetak nggih iso dadi kitab. Lek ngoten. Arti tulis tangan nggih ora iso. Saiki wis misale nulis tangan pirang-pirang nggih wis ora jamane. Jampuk meneh saiki jamane digital. Pun begitu napa niku ngeklik print gedhuk sak jam Quran dadi kok. Sak print-printane wis dadi kitab niku. Sak jam dadi
sak jam niku malah dadi pirang-pirang niku pun. Ora mung dadi kitab siji, ora mung dadi mushaf siji tok, pirang-pirang sak jam kumpulan. Iku padha karo ngene percetakan ngene koran-koran niku. Lha niku satu kali cetak niku sak jam niku ribuan eksemplar. Lha niku kados ngoten niku. Mula Islam niki aja cupet. Jadilah orang Islam sing pinter segalanya. Ya iso ya ana sing kudu dadi teknokrat, ya ana sing dadi politikus, ya ana sing ning gone werna-werna lah pokoke. Ana bidang ekonomi, bidang sosial, bidang politik, bidang budaya, ana hukum dan lain-lain. Jadi saling membantu dan memberi kemanfaatan untuk orang lain. Dan nah, mula kadang-kadang kesalahane mubalek linyok niku mujane mboten kesalahan, cuma wong-wong niku lek ngaji mau tekan semono tok. Dadi urung diterangke liyane wis wegah ngaji meneh. Dadine sing menurut wong sing bodho-bodho alah wong sing penting lek yo ngaji salat. Salat sing penting. Ya memang iku bener. Dadi segala sesuatu itu kita sandarkan kepada Allah. Intinya ibadah, ibadah apapun iku ning gone salat. Ngoten. Lah kok iso arep gawe napa pabrik tekstil? Lah sebabe kan tekstil kok kadhe klambi. Lah klambi kan nek wong salat kan kudu yo nggo klambi, nggih sarung. Yo nggo kadang-kadang masjid yo kok karpet. Yo kudu ana sing iso gawe keramik, wong masjid yo keramik. Kadang-kadang yo kudu ana sing iso gawe cat ki piye? Yo sak teruse, ngoten. Jadi itu supaya sesuatu yang bisa memberikan kemanfaatan. Jadi kemanfaatan ya ngoten iku carane. Jadi orang mung kemanfaatan koncone koncone kekurangan duit ditulung tok, mboten ngoten tok. Mboten ngoten tok. Malah nek jenengan misale dikeki koncone anggar koncone ora duwe mau keki koncone ora duwe mau keki tapi kok bocah niku keset. Misale nggih malah ora entuk ngoten iku. Berarti jenengan niku napa mendukung kesetan. Wong keset kok didukung. Ya ngoten. Ya aja. Ya kudune sepisan pindho wis iki tak bantu wis kono usaha sampe sak iso-iso mung ngoten. Ora mah malah wis kowe nang omah wae lah wis ora sapa-sapa tak bantu mangan. Ah niku jenenge bukan membantu niku. Jlunterung nggih jenenge. Ngoten. Dadi kalau bisa itu kita memberi kail aja mung dikeki iwak tok niku aja. Dalam bahasa Indonesianya ngoten niku ibarat kita itu memberi kail dikeki cara aja mung dikeki hasil matenge ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Inda robbi kono ngersane pangeran innahu la yuflihu setune kelakuan niku ora bejo sapa al-kafirun wong kang padha kafir. Layas aduna tegese ora padha bejo sapa wong kafir. Wa kul landunga sapa sira Muhammad rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Rabbi duh pangeran kula. Ikfir mugi ngapura Tuhan warham lan pungasi Tuhan. Anharlan ngasi Tuhan al-mu'minin ing wong mukmin kabeh fir rahmatin ing dalem rahmat ziyadatan opo tambah alal magfiratin ing atase pengapura. Wa antalan utawi panjenengan iku khairur rahimin ya sak sae-saene ar-rahimin zat kang sami asih. Ai ar-rahimin iku afdhalur rahimin iku sak utama-utamane asih. Suratul Nur. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana abdu wa ya kana sa'id sirata mustaqim sirata allazina an'amta 'alaihim wa al-mu'minu wa al-mu'minatu rabbi fil li wa li walidayya wa lil mu'minina.